Oke bolo, kembali lagi di channel ARD TV, channel gak pada menghibur tapi komentar insya Allah terhibur. Ora ketok apa ya. Oke bolo, sore ini kita mau tilik-tilik guritan. Tilik guritan, suwir atau tilik guritan bolo. Suwir atau tilik guritan ya, bermangan. Oke bolo, no dah, tuh, bermangan wegah kabeh. Ora tau tilik-tilik guritan, suwir atau ya. Bro ya, cah santai. Ki aset ya. Aset. Aset. Sepurane bolo. Aku ngerokok perkarane nek ning guri iki. Jelas positif pakai jengklong. Apa maneh? Barudan ya, musim udan jelas jengklong tak sini. Ki aset. Aku ngapain golek pet apa ya sing merambat. Wite sing merambat. Wit sing merambat tapi ana isine apa? Wis pokok melok wae konten iki. Delok terus gabutanku ya. Hahai. Ngadohno. Duh. Sandung bajingan nyandung piring. Oh. Iki lho wite bola. Iki pertama iki sing roh komen bola. Wit apa ya aku lali. Wira ya jenenge. Aku sowi lagi wong ngisor tapi wong ngisor iku nan. Astagfirullah. Mengisor jas jengklongnya akeh. Ada iki wis sore. Iki jam piro? Iki jam 15.24. Setengah 4. Biayaan ning guritan, nek telek. Yo, gak tau mengguri bolo sepirang-pirang wulan. Wis ngene gak rumat blas. Wit-wit ngene iki aku pengen roh kok lho, keadaan sekali kono iku piye ngono. Bila aku dhewe yo ora tau mengguri ta. Ono iwake apa ora ngono. Suwi gak tau golek iwak bolo. Nanti lho, delok kali iki lho ono iwake tenan apa ora. Sawi ra tau mengguri aku. Aku ora tau rene. Gak tau. Delok. Jare Kak Nur bar nyetrum mesti oleh iwak terus. Bengi-bengi kae. Sampai sakmene gawe wis. Prank. Aku jane yang ini ki rasa-rasan mudun ngisor. Inilah. Apa iki? Suara entut. Ya. Iki bolo. Hutan bambu. Ayo delok kaline, nanti sungai. Iki nek banjir bolo. Sampai tuk kae lho. Tuk kene nek banjir banyune. Walaupun kaline iku muk sakmene nek ketiga, nek musim kekeringan. Musim ketiga ini mesti pilih. Aku jane wedi lewat dalan-dalan. Dewean kalau dalane bolo kene. Astagfirullah kali ini ngene ta.
Oh, biasane nggon iwak nang kono nggon iwak iki. Iki nggon apa iki? Suwi ra tau rene ya. Iwak isih ana apa ora rusak kabeh ni. Banyu wis saithik. Suwi gak tau ngguri. Roh-roh pangkling aku. Nek kaya iwak urang ngono kuwi apa jenenge udang, ikan udang ya ana ae. Apa iki? Ya ampun, ceren. Oh, ini akam siau, anak kampung sini. Wani mengisor dhewean tapi ya merinding ora tau kok. Sawi atau rene wah bung bola. Ana rebung. Pokok sing wis tau ndelok kontenku. Sing wis tau ndelok kontenku sawi mesti tau roh golek konten ngetok bung bareng mae. Lah iki awal kontenku ning kene iki. Ngetok bung, rebung pring apa sih namanya pring petung lho. Ono rebunge iki lho. Rebunge cilik-cilik. Wah iki tak puserane bola. Muter-muter. Tapi yo gak ono urung wayahe. Urung wayahe dadi gak ono. Ning kene duwe aset. Oh, sampai saya trene beh. Iki masyarakat kene nek gua sampah tak kon gua ning gampeng ngene aja ning kali. Rusak alam ngene ning kali nek ning gampeng aman. Kok tak obong biasane. Bambu betung iku sing bunge kena dik pangan nih. Ya gak keurus ini bola. Semenjak aku ora tau mengguri silang pring iki ya diketoki wong. Pring-pring diketoki wong ya wis hilang. Hilang sudah. Nyamuke akeh. Tapi aku saya penasaran ikunan kali iki. Kapan-kapan tak jelajah kali bola. Nek ana wektu sing nggo ngluwangno wektu jelajah ning kali kene. Suwi gak tau. Aku mau opening burung ya. Ah, bodo amat. Bodo amat. Bodo amat. Nah, biasanya yo golek pring muser kono kuwi. Pring apa? Oh, pring petung. Pring petung. Bung, rebung. Sing didol ning pasar-pasar tuh. Iki lho bentuk pringe sing gede. Bentuk pringe sing gede iki lho. Oh. Iki koyoke urip iki. Dadi pring ning kene iki. Oke iki. Masuk Ji. Waduh. Gak keurus blas. Misal gak ono wit-wit cilik ngene iki. Wit ngene iki sing rupa-rupa kuwi. Entek gampang. Lah piye angger udan dalan banyu ae. Nyamuke jan akeh tenan. Suwi. Aku kangen zaman-zaman cilik. Koncoku akeh nang kene. Saiki sedang ngrantau dhewe-dhewe. Ngetok-ngetok pring. Gawe dolanan kok pring. Bukan ngriling lokasi kene iki. Giling lokasi. Cilikanku biyen. Has. Zaman dahulu pula. Oke, pitik-pitik ini ya.
Oh, iki der. Der diapakno Kang. Der. Biasanya ning kene ono ula apa lho. Aja ngendo ulah wedi aku. Ora ono ula. Ula apa Kang ulo? Iku. Sore. Pitik rame ning klek mangan. Ya. Wait. Bon kok sele munggah kok kono. Bebe. Kene wit-witan akeh. Apa meneh buah-buahan kaya pepaya we. Kates ya. Gedang. Kegates neh. Gedang neh. Kates neh. Gedang neh. Nah, iku wit matoa, tapi ora ono isine. Gak gelem ono isine wit matoa. Aduh. Cek bolo. Kosel. Nyamuke sing akeh. Nyamuke jan akeh tenan. Penasaran witku lho. Aku icir akeh ora tuwa. Wit ganyong. Nah, kayak ngene iki bolo. Iki ana umbine iki ngisore. Tapi iki lagi tukul perkara lagi udan. Wis pirang-pirang dina, pirang-pirang dina udan. Nah. Jadi lagi tukul. Ya, ngene. Ning mburi omah. Ora wis kesibukan apa-apa nek sore. Gabut ngene iki wae. Rencana amat tak jak ning anget arek-arek. San gawe konten. Lah ora gelem nih. Kok nek gak sore kapan-kapan tak kene konten ning anget. Lokasi nih ya. Ini sayuran bayem. Wong urip ning desa ya apa enak sayur bayem. Terus kae ana wit lombok apa cabe kuwi. Terus pojokan iki wit blimbing wuluh. Ono neh. Banyak lah ning kene gampang. Wit serai ono. Apa ono kabeh. Wis pula, semeneh konten awak dhewe aja like, komen lan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.